Carita Prabu Dasarata kang duwé telu permaisuri, yaiku Kasyapirya, Kakeyi lan Sumitra. Saka Dewi Kasyapirya lair Rama, saka Dewi Kakeyi lair Bharata, lan saka Dewi Sumitra lair putra kembar Laksamana lan Satrugna. Kepapat pangeran mau kabeh gagah lan pinter nggegem senjata. Ing sawijine dina Resi Wiswamitra nyuwun tulung marang Prabu Dasarata supaya njaga pertapane ing tengah alas saka gangguan raksasa. Sawise rembug karo Prabu Dasarata, Resi Wiswamitra lan Rama budal menyang tengah alas diiringi Laksamana. Sajrone lelampahan Rama lan Laksamana diwenehi ilmu karohanian déning Resi Wiswamitra. Padha uga ora mandheg mateni raksasa kang ganggu upacara para resi. Nalika padha liwat, Rama melu sayembara kang dianakake Prabu Janaka. Rama kasil menang sayembara lan duweni hak nikah karo Dewi Sinta, putri Prabu Janaka. Bareng karo Dewi Sinta, Rama lan Laksamana bali menyang Ayodhya. Prabu Dasarata kang wis tuwa kepengin ngeke tahta marang Rama. Nanging amarga panyuwun Dewi Kakeyi kanthi ati abot, tahta diwenehake marang Bharata. Dene Rama kudu ninggalake kraton sajrone 14 taun. Bharata kepengin Rama dadi penerus tahta. Nanging Rama nolak lan luwih milih urip ing alas karo bojone lan Laksamana. Akhire Bharata mamarintah kraton Ayodhya atas asma Rama. Diceritakake ana Raja Alengka yaiku Prabu Rahwana kang uga kasmaran nanging dudu merga Dewi Sinta, nanging marang Dewi Widati. Miturut ramalan Rahwana, Sinta dianggap minangka titisan Dewi Widati kang wis suwe diimpekake. Tambahan Rama, Sinta lan Laksamana ing alas ana akeh raksasa kang ngintai utama Sinta. Rahwana kepengin nyulik Sinta kanggo digawa menyang keratone lan dadi bojone. Kanthi siasate Rahwana ngawohi abdine kang jenenge Marica dadi kijang emas kanggo nggodha Rama supaya ngoyak kijang kasebut. Sinta kepengin banget marang kijang mau lan Rama ngoyak dheweke. Sinta lan Laksamana ngenteni. Sawise suwe ditinggal ngoyak, Sinta mulai kuwatir marang Rama. Mulane Sinta nyuwun Laksamana supaya goleki Rama. Sadurunge ninggal Sinta dhewe, Laksamana ora lali gawe perlindungan kanggo njaga keslamatane Sinta, yaiku kanthi gawe lingkaran magis. Kanthi lingkaran iki Sinta ora oleh metu anggota awak sithik wae supaya tetep aman. Sinta mung oleh obah-obah ing wates lingkaran kasebut. Sawise Laksmana lunga, Rahwana wiwit tumindak kanggo nyulik Sinta, nanging usahane gagal amarga ana lingkaran magis kasebut. Rahwana golek siasat meneh. Dheweke nyamar dadi Brahmana tuwa kanggo ngarabut ati Sinta supaya menehi sedekah. Siasat kasil, Sinta ngalurke tangan kanggo menehi sedekah. Tanpa sadar, Sinta wis ngelanggar aturan lingkaran magis, yaiku ora oleh metu anggota awak sithik wae. Ing wayah iku uga Rahwana langsung nyekel tangan di Sinta lan narik metu saka lingkaran. Banjur Sinta digawa bali menyang karaton Alengka. Sajrone lelampahan bali ana perang karo manuk Garuda kang jenenge Jatayu kang arep nulungi Dewi Sinta. Jatayu bisa ngerti Sinta minangkang putri Janaka kang dadi kancane. Nanging ing perang mau Jatayu kalah karo Rahwana. Ing wektu sing padha Rama terus ngoyak kijang emas lan akhire Rama bisa nembak kijang mau. Banjur owah dadi raksasa. Kanthi wujud asline ngelawan Rama lan akhire Rama bisa nembak raksasa kasebut.
Ing wektu sing padha Laksmana bisa nemokke Rama lan padha bali menyang panggon Sinta ditinggal dhewe nanging Sinta ora ana ing panggon mau. Padha goleki Sinta lan ketemu karo Jatayu kang tatu abot. Rama curiga yen Jatayu kang nyulik lan kanthi emosi arep mateni nanging dicegah dening Laksmana. Saka keterangan Jatayu padha ngerti yen sing nyulik Sinta yaiku Rahwana. Sakwise cerita kabeh Jatayu lega. Kang ngerti bojone diculik langsung goleki Rahwana menyang karaton Alengka. Miturut petunjuk Jatayu sadurunge lega sakjroning lelampahan Rama ketemu Sugriwa Raja Kiskendha kanthi bantuan Rama. Sugriwa bisa njipuk karaton saka kekuasaan kakange Subali kanggo bales jasa. Sugriwa kerja sama karo Rama kanggo nggempur Alengka kanthi bantuan Hanuman paman Sugriwa lan ewohan Balawanara padha nyebrangi segara kanggo nggempur Alengka. Argasora yaiku taman karaton Alengka panggon Sinta ngenteni kanggo dijipuk maneh dening bojone. Cerita Sinta dikancani Trijata, ponakane Rahwana. Trijata nyoba ngrayu Sinta supaya gelem dadi garwane Rahwana. Amarga Rahwana wis kaping pirang-pirang nyuwun lan meksa Sinta dadi garwane. Nanging nolak. Rahwana malah nganti ambek banget lan arep mateni Sinta. Nanging dicegah dening Trijata. Ing tengah kasunyatane Sinta ana ing taman Argasaka krungu swara tembang saka Kera Putih yaiku Hanuman kang lagi ngintai. Sawise katon Sinta langsung dicedhaki Hanuman. Hanuman matur marang Sinta yen dheweke utusane Rama. Sawise ngaturake pesen, Hanuman kepingin ngerti kekuatan keraton Alengka. Mula dheweke ngerusak kaedahane taman kasebut. Akhire Hanuman ketangkep dening Indrajit, putra Rahwana, lan digawa menyang garsane Rahwana. Hanuman dihukum kobong urip-urip. Nanging Hanuman bisa lolos lan malah ngobong keraton Alengka. Sakwise bali saka Alengka, Hanuman crita kabeh kedadean lan kahanan Alengka marang Rama. Sakwise nampa laporan mau, Rama mutusake kanggo nyerang keraton Alengka. Dikancani bala Kera Putih pimpinane Hanuman. Bareng tekan Alengka, perang wiwit kedadean. Wiwitane pihak Alengka dipimpin dening Indrajit. Ing perang iki Indrajit bisa dikalahake. Amarga Indrajit seda, Alengka kakehan disorong dening Balarama. Rahwana banjur nyuwun tulung marang Kumbakarna. Rahwana kang wacaksana Kumbakarna setuju, nanging dudu kanggo bela kangge ambek, nanging kanggo bela bangsa lan negara Alengka. Ing perang iki Kumbakarna uga dikalahake lan seda dadi pahlawan bangsa. Amarga adine seda, Rahwana kudu ngadepi Rama dhewe. Ing pusakane perang, Rahwana uga dikalahake. Kabeh bala pimpinan Rama menang. Rahwana kang duwe kesaktian rawa rontek bisa dipateni kejaba awake ora kena lemah. Rahwana kena senjata Rama lan mlayu, nanging banjur dipencet gunung
Surawana kang diangkat dening Hanuman. Sakwise perang gede bangun dia Alengka kalah. Rama kanthi pipis bisa berpegakan lan ngelih bojone kang ditresnani. Handuman nyantar Rama menyang taman agar Algasoka kanggo ketemu karo Sita. Rama nolak Sita amarga dianggep wis ora suci nalika ana ing kraton Alengka. Rama nyuwun bukti kasucian Sita yaiku kanthi ngobong awake dhewe. Amarga kasucian lan pitulung saka Dewa Geni, Sita slamet saka Geni. Kanthi mangkono kabuktene Sita isih suci lan Rama nampa Sita manèh